jagongku aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duit derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngopo? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep mekarake budaya? Apa dianggap aku bereng karo derajat pangkat brono pisis? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungae lahir karo bungae batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungae batin, kuwi mesti ngrasake bungae lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir, bungae batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit, duit akeh. Lho, ning atine durung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping clinga-clingu. Mona tanggaku mbrobos kene. Mona tanggaku mbrung pat tembok njukuki dhuwitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono. Ning tak gawe warek arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong. Padha kandir harjo sak praptamu. Bagong. Selamat Semar. Ora ngajar kancane do papek-papek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak Wilujeng nering sambikala suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjo Bapak. Ya Bagong tak tampa. Pangestune Bapak tampan ana tole. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Amawana kabagyaning gesang kula, Pak. Ya syukur syukur. Hah. Gawe bombong ati ning wong tuwa. Dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowana ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki bapak kok nglumpukke sanggane para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedaring kathah dhateng ing putra Panala Garing kepareng kula cadhong dawuh. Lan bapak menika ndi sedya menapa? Kok benten ngelaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun bapak kados pundi? Menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh, Pak. Enten napa? Bapak nggadahi kersa napa? Kok anak-anak ditimbali sowan beda kalon adat sabene. Monggo adat sabene iku bapak nek duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambah baro ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabdo tama pengdaripun bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra Ragil, Bapak. Kemarang kula nggih nyadong dawuh kagiyat raos sing manah kula dene bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong ape-ape kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun bapak kados pundi, menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemarang ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun bapak Semar. Menawi bapak Semar gadah niat sedo dinten menika
agung ora. Menapa bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat, mriya kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyen nyuwun ngersanipun bapak nderek balipun paringi pinten kemawon kula namung dherek. Nek wong nyadung timbalan iki nganglungake jonggo nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong iki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jonggo nilingake karna, aku nglumah kenasta nyuwun peparing dhateng sampun bapak. Mugi para ngamba barono ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sak biyantu dhateng bot repotipun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingin ginebeng wonten teneng ing penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka bapak kepara ngambabaran ingin sejati sengking purwa madya lan wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh mugi parenga bapak paring dawuh bapak Anjra ingkang kosike orang awur sing suluk men dalange wae ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang sasmita mbuh sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sabaene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Kelompoke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem, utawi tiyang nindra, utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi, menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak. Ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, Bapak nyumpena napa? Kok semune Bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, Bapak ki ming rembug impen. Ning apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku. Dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe ki dilaren to, Gong, kaya ngono kuwi mulo. Kowe ki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting kene dhewe kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun mriksa bapak niku ngimpi napa? Impen ku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Garing tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyoni utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto upamane kaya wong sing duwe pepinginan
ning durung iso nglakon nganti kegawa ketuntut jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketuntut, Gong. Wah. Mulane aku tahu turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodeke ra kelakon nek truk dadi kegowo ngimpi. Ha iya kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegowo. Ngono. Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, wo. Wis saiki wis ora meteng Tra. Ana wong. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayoni iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu iki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen oke sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh kuwi mesti bakal upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha to? Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolo men muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Gawe widodari iki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh. Wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu dara-daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan karang kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik. Sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya, ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan.
Wahyu bojone Nugroho utu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau karo urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to, udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon, blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning udu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama Hasta Brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa? Kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Eh ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya mung kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani sakaing para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Ratune Ratu Tama. Kok gawe marem? Wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya Truk. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti laire Ndara wis sanggeni biyen piye. Awak dhewe ya ngerti laire Ndara Antasena biyen piye, laire Ndara Garkaca Pilandrata Abimanyu piye, laire Ndara Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya Truk. Heeh. Aku kelingan jaman laire Ndara Gatotkaca biyen. Yeah. Buayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijedi dijer awake. Walunge copoti kabeh ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ah ya iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga. Awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung apa wesi, Truk? Dadi wesi kabeh. Orang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen. Lho. Kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalau ngusus. Hooh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki lairine ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gaweane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Yen nang lakone ora kon durung lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys ro banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya, Kak. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kak. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slametek aku. Aku ngaturke bektiku katur, nggih. Kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa. Nggih kula tampi.
Ndara wis anggeni bekti kula, Den. Iya, nulo garing tak tampa pangestu tambah nono. Ndara Antasena bekti kula katur, ya nulo garing tak tampa pangestu tambah nono. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur, ya nulo garing tak tampa. Ya nulo garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya, ya nulo garing tak tampa. Ndara wis anggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya, ya Petruk tak tampa pangestu tampa nono. Ya gong gentenan. Ndara wis anggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu ngandharaken bekti kula konjuk. Kok dirotoni ngentake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya. Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Iya ya Bagong pangestu tampa nono. Ngandel ora rame pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Enun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun Ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani, Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangga riyin. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petungane Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugraning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti kelawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal nampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere raja macam. Aku ki duwe anak cilik we petuke raja macam. Sapa Pak? Ah ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok ah pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan Bapak Pindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? Siji, Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel. Ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga mereski nget. Mengkono kek nggih.
Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhuk karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicundhukke karo kekuatane. Wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Dra. Ah iya, nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan ukal ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake ngene os. Mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku, nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lahir, mboten samawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang Negoring Ndorowati ing Wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning Negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ing saguning Ndorowati. Lah terus aku ingkang saguh marang Negara Ngamarta. Yun ngampil wutar moku sumo supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten? Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin kira iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ya masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora, tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe, telung dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lha opo sate kambing? Oh iya. Nek atukoke aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora nduwe utek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempet dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. No Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten, lha ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Pramban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Pramban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam takiku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi Pramban bekti kula kunjuk. Nala garing natampa pangestu kula taman ana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Pramban. Oh, Petruk Kancung bolong matompa pengestu kula taman ana. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Pramban. Oh, Bagong iya. Pengestu kula taman ana ya, Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kami dadosaken jimat. Dipun sekecai pun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaka ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Loh, iki sapa iki? Aku Wisanggeni, Eyang. Oh, Wisanggeni ya putu. Pengestu kok tampan ana ya Wisanggeni.
tak gegem dadi aku jimat selamat Mbah Kakung. Loh, siapa ini? Aku Antaséna. Oh, Antaséna putuku kowe. Pangestune Simbah Kampanana ya, Nger. Ndak gegem dadi aku jimat Hyang Bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Kampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Hyang Bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pangestuku Kampanana ya Naga Bakindra. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning ngasantosan Hyang Bekti kula kunjuk. Oh iya ya, anu sapa iki Janaka? Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Kampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Wah. Durna babaku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Mbak Matampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingating kowe. Tak tingating kowe. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku kok suara gede banget suaramu kok. Coba balen ana kok. Wah, wedian. Kok iso gede, Gong? Mbok iki yaene gede dhewe, Tru. Mbok aku ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya, Sang. Eh nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Wigatos. Lah kok Janur Gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Menawa aku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan nang Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku do nalika semono aku ditimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh. Yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kowe Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebeger marang pemandangan negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sanggane para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, Hargya Kencana Jamrut Hergeni dipun paringake dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina. Balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum parang para ana ing praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawi banya Krawati Mbah Udendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang.
uremu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodangan. Yen kowe gelem swanan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaan bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan waton kowe gelem swanan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora meng suweng wujute lombok abang kaya ngene to peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Menawi namung bayang Semar kemawon panjenengan boten saged ateges durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kan Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngosen bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudak paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jare katokan rene ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Dra. Mergo nek kebelet mung kari plotro. Dengkulmu mlocot to, Dra. Sik, Dra, meneng sik, Dra, tak mangsuli durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane? Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dheweke iki nang kene iki apa? Ya bener nek negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nek Ngastina dhek iki wujute guru, gurune para Kurawa. Nek Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kenek. Sampai naik dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kahanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana esa asih kok asih kuwalik ora heeh anggape rumangsane apa nang barang ketekan durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nene sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jeremu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijis? Ha. Ngene Bagong kuwi aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bereng karo derajat pangkat Brana Pijis? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mormisah. Ah ora ngerti to marane.
goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit oke. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Mona tanggaku mbrobos kene, mona tanggaku mblung pat tembok njukuki dhuwitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono pijis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono. Ning tak gawe wareg arep ojane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya, ora curiga karo kiwa tengene, ora kewedene dibobol, ora kewedene dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki mung bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar kok, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagus ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki ming tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten Sumerep silih tapi lagi geso sesuk. Pak Toto ndasmu lho Kang. Kuwi ming ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kalau kula kelas kali kula kula kelang keling keling keling. Kajak kula keling keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah gon kowe. Nek kan kene aku arep pamer Brana Picis boyong karo Semar. Anake ragil sing ora trimo. Lho, ning ngono kok wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nang ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kalau mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti, nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Ha kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa soto Kurawa. Ha kroyokan. Kroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge iki? Negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora elo iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kuwi ngapa sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sang gon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sang gon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira dulu mulai Bagong iso guyu dhewe dunake demit yo. Lho sih. Kirit.
ngapa ya pak? Eh, kowe iki tak omongi to. Heeh, piye? Maksudmu ngene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku kuwi ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakaran iki apa kuwi paribahasa tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mung sedurna napa piye? Eh, kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok. Panjenengan aku niat kepengin olahraga asine. Eh. Nandingi Kurawa. Eh, Gong, Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dating pendeli iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Lah nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piye-piye iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe ora sampe melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong ora sampe melu-melu tak tandangane Bagong. Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Ha lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku iki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasane dadang anggo Kakang Garwaca, rasane dadang anggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara ya Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku iki arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak werku dulur tok Bambung, Bambungke. Oh, senengane ora. Kurang ajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Jajalan Pak Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nang ibarate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendarat marang Antarja babu babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nek kene ditemtokke Antarja Nggih Kakang Prabu. Kula ing ngrayi Ndarawati. Sirmu piye? Karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barengan ngirim pusaka Kyai Nenggala. Monggo dhewe iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae? Sing iso digawa dening sapa wae iki mengki Kyai Alugoro. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi ardi sile karo Semar.
memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyirik Kyai Nenggala arep ngopo? Koko Prabu kula nyuwun mampunten, sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahane Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggrihan Antasena ugi sowan wonten negari Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Ono. Inggih. Lah terus kembang kok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten ngabari ing kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumuruning kanugrahan ing ngangka tiga pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememblek. Tememblek ana ing awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora ditegur ning sapa wae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawu wonten ing Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharawu wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Mangung sireng soto Kurawa kambahongke ing Kakang Semar kula den apa pancen kepara nyata ature anakku ndrep sila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijayakusuma. Iya Kakang. Kakang Semar opo bener kang dadi atur anakku pringgondani opo dene Tanjung Anom mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar opo kepara nyata leres leres Ndara Antarja to ya lha pun di pusaka Nenggala yen ora saka karping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok geren iki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil aja nganti gotang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodhok. Wis tak aturake. Nggih, Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti tulus ken pripun gandheng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun.
muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhi kalipun Semar Badrana. Kelak tadhet sayuran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedhet. Karang kadempel tumadhan ana kilat ingkang nyigar punang mendung biar padhang terawangan. Sumunar cumlorot saking dirgantara tumedhaing wahyu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwan Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Dewa mboten selak. Jumbo kaya napa sing didhawuhke kali kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah. Ning tumunten dados padhang. Ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman titunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.